Iya mangga. Ayo kedung. Kanggo wong si kedung, ide lagu. Iya Pak Rayu, kanggo bos Taiwan. Coba. Mama Sena. Pak Rayu, gara-gara panas nenek. Ditinggalin Pak Rayu. Hah? Papai Sekar. Kang Ahmad yang punya lagu.
wong Cinadung, wong muncul sayang, wong muncul, bongkar ngerarabai, wong muncul paling emang, wong muncul sayang, Tete Misti, wong muncul. Seri Bapak Flu, bisa dong. Seri Bapak Flu, wong muncul. Sendiri sianati, kurti arti, apa bikuan hati, wong muncul sayang, wong muncul. Seri Bapak Flu, Seri Bapak Flu, Tete Misti. Sekian apa sih gawe kata ngerti, apa beli puas hati sampai hati, apa wis kuat ning hati nembe kulati, werep coklat ning varian wis waregi tinggal mian. Wong muncul mangkala dalan, ayo jeger nganggo sapa kini. Layar suyur uripe wong muncul, kongan ngerarabai. Dari bapakmu, asal mana Flu? Dari bapak Flu, dari bapak Meme, dari bapak Flu, dari bapak Flu. Nana, dari bapak bandeng mencelat, lungamung sedelan, mana Mene mencelat. Karena kaya bandeng mencelat, lungamung sedelan, mana Mene mencelat. Dulu bae secene wong muncul, wis aja mene-mene wong muncul, bongkar ngerarabai, berak bening tempate. Ayo mama mani, mama Cia, senok dia sayang, senok dia sayang. Majikan tua, sedih sianati uripi arti, janji ning arep kiai bakal sing bukti. Ayo mangga, wong muncul. Sekian apa sing gawe kakang ngerti, apa beli puas sing hati nembe ngulati, apa beli puas sing hati nembe ngulati. Makan banyak ning parean wis laka laka, biang